Barang yo iya kok iso. Piye ora nambekan barang kok ya rumah sakit. Lah kowe demang gak ambekan. Sithik. Lah iya wong iki disyukuri wis duwe ambekan karo duwe nyawa karo Gusti Allah. Lah iya kita tak nikmati lho Mas sithik-sithik ben awet. Delokan wong mati kae wis ra duwe nyawa ambek ambekan. Kok iso. Lah iya kok iso. Ayo Dek. Iya. Wis misuwur kopi jahe. Yo. We are. Ora manggon. Yen ora ngopi sesone atone ambake klentir. Kok diposen neh? Lah iya. Iya. Piung-piung. Nah, penak ra penak. Sesuk nanggapnya ya, Dek ya. Ya. Pokoknya nek MC-ne ra aku aja gelem, Dek. Pokoknya sesuk nek nanggapne nek MC-ne gak aku aja gelem nanggap. MC pilihan ya, Mas. Iya, pilihan terakhir maksudnya. Biasane MC-ne ra kowe kok Lah ya. iya, biasane sapa biasane? Oh, biasane apik neh ya. Masa to? Alah sesuk aku aja jak kok. Biasane bocah ganteng neh kok ya. Karo aku? Ah, ganteng neh. Masa aku paling ganteng sak donya lho, Dik. Gede dhuwur kok. Lah Mas sama aku ora gede dhuwur. Ora kowe gede ndek nek kowe iki. Andane kok iso. Ayo, Dik. Wes misuwur kopi jahe. Rasa enak.
sembah nuwun kagem keluarga besar saking Mbak Juwari.